maka empat orang ini potensi saya nikahi. Ya aja papat-papatela. Mas, satu tambah satu sama dengan bukan dua tapi tujuh. Kok iso? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu. Iya. Di antara 12 ini, ana pitu, ana lima, kue ana dina sing paling landep, nggo nyolong tau ora bisa kemenangan. Ki kula motor kaya ini, kudu men sama nyolong nang dina kue ora, nggo pengeling-eling, men dina kue njenengan eling waspada. Dinane apa? Dinane setu manis. Dina setu manis kue nggo nyolong saking kepenake. Rosa nyolong setu manis. Kulo yang ngono dieling-eling rata-rata wong kelangan manuk, kelangan emas ke rata-rata biasanya nang dina setu manis merganing dina nyong ngomong kayak gue pengeling-eling udah mereka nyolong. Oh,
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب الحمد لله رب اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin gammin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arasyil 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayu hasina ismahu ayu zawijahu idza adra ayu 'allimahu alkitab alkitab ay alquran amma ba'd. Hadrotal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya garsanipun para alim para kiai keparang sama rawuh keluarga besar tabeki an najah iratan wonten ing Citepus ingkang tansah kula cadhong barokahipun keluarga besar anak ranting nopo dene ranting Citepus Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsar Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU santriwan santriwati An-Najah Iratan yang saya banggakan yang saya cintai ngarsanipun Romo Ki Abdul Ghafur ingkang tansah kula hormati lan sedaya para dewan kiai pengurus ranting menapa dene pengasuh TPQ An-Najah yang saya hormati yang saya cintai tidak lupa jajaran panitia yang saya hormati yang saya banggakan tidak lupa Bapak Kepala Desa wonten ing Citepus yang malam ini hadir alhamdulillah sedaya perangkatipun pamong projo pandem-pandem ing kawula dasih sang-sang agung Citepus ingkang tansah kula hormati ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat
pertolongan di yaumil kiamah kelak. Amin. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Apa jawabannya? Sallu alaihi. Oke, kita bahas. Kita bahas. Yang pertama, ketika ada seorang mengucapkan sallu ala Nabi Muhammad dan apabila jawabannya sallu alaih, itu namanya kalimat perintah-perintahan. Lamulane ngaji tadi paham. Kenapa nggih? Oke, singkat dan kalau lumrah nang masyarakat kita bahas. Yang nomor 1 perkara sholawat. Dan memang satu-satunya cara ben kita diparingi syafaat Kanjeng Nabi dengan cara memperbanyak sholawat. Kita kangen Nabi, fotone ora nana. Kita rindu Nabi, patunge haram digawe, kalikatur digawe ora bisa. Sedangkan kita rindu Nabi, kita cinta Rasul, kita idola Rasul, tapi kita kepengin menambani, ingin nambani kangen karo Nabi. Kangen karo ulin gampang, fotone birang-birang. Cuma kan nuwun sewu, ada kalimat mencintaimu memanglah nyata, tetap memilikimu hanyalah kata-kata. Sorry ya bro, sorry. Angel, angel. Kembali ke laptop. Pengajian. Nomor 1 bro, rungokna. Ya, ya mas-mas terutama, adik-adik kula, An-Najah. Nomor 1. Lah, nun sewu dari awal. Sedangkan kita rindu Nabi, kita kangen Pak Jokowi fotone akeh dipajang nang SD, nang SMP, nang sekolah instansi. Kita kangen karo siapa yang fotonya ada kepenak. Kita rindu dengan anak-anak kita, siki zaman HP setan gepeng. Iya, nyong kepengen krungu anakku suarane ya telepon, krungu suarane halo Dek, halo Bu. Nah, pengen kenal wajah, ngerti wajah, kangen suara ketemu atuh di perantauan sana. Fed call, fed video call, siki birang-birang. Nggo nambah kangen kepenak fotone ya anak, nomor HP yang nggo telepon anak, perwajah ya birang-birang carane. Sedangkan kita rindu Nabi, atuwe karo masyarakat Citepus 1400 tahun yang lalu. Atuwe kaya ngapa waktune, atuh tempate Citepus Mekah Medina ora terima numpak Grab. Pesawat masing mantan jo ya kapal. Kapal terbang, pesawat kapal terbang. Lah iya pada bae kapal laut ora terima pesawat mun kapal terbang. Sing penting aja kapal api temenan. Yang ono numpak kapal api. Oke, kita rindu Kanjeng Nabi, sedangkan kita rindu bagaimana caranya fotone ora nana, patunge ora nana, wajahnya Rasul ndak boleh dikalikatur atau dilukiskan, ndak boleh sekalipun jenengan mimpi ketemu Nabi, roh wajah Nabi dimimpin jenengan, haram hukumnya melukiskan wajah Nabi, ndak boleh. Tapi kita rindu Kanjeng Nabi, idola kita sejagat gumirat, mustikaning bawono. Sinten jeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane kepriwe nambani kangen karo Rasul? Membaca sholawat mengagungkan nama baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaya mase kangen karo si doi umpama tongrong neng sorwit gedang. Nek ana fotone oke, fotone lus-lus ke ya. Fotone dilus-lus jan, bocah kok pipine jan kaya cucur bocah kok ya. Di alem-alem ya. Dek, kapan ketemu ya, Dek? Kapan ya, Dek? Misalnya kayak film Sidul kayak Mandra maring Munaroh. Iya kan? Kan di sawang-sawang Munaroh. Nah, rindu. Lah sedangkan kita maring Kanjeng Rasul fotone ora nana, patunge ya ora nana, tapi kita rindu Kanjeng Nabi. Carane kemriwe? Caranya adalah memperbanyak kita menyebut nama Rasul, memperbanyak sholawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kula seneng nek acara misalnya acara Citepus sholawatan, Citepus bersholawat.
cilike iratan berso lawat, gedene Cilacap berso lawat. Kulo seneng bocah ngundang Habib Syekh, ngundang Habib Bidin, Gus Asmi dan sebagainya, kon pada dadi munsyid, kon mimpin solawatan, Habib-Habib tang Cilacap diundang supaya mimpin solawatan. Kulo seneng bocah sing pada tekat nom-noman kabeh gawa bendera, gawa gendera tulisane beda-beda, NU benderane gawa, Indonesia benderane gawa, slengker mania, ora seher mania tok, slengker mania, sleng langsung gawa kabeh. Kulo seneng bocah-bocah do seneng selawatan, ini kulo salut, kulo apresiasi anak-anak kita ingatasi nom-noman pada seneng demen selawatan. Cuma tadi kulo ngesaki beberapa poin salah kaprah sing kadung nang masyarakat. Siji, sallu ala Nabi Muhammad, ternyata masih banyak yang jawab sallu alaih. Lan nek umpama diurut dirunut artine kaya kiye, sallu ala Nabi Muhammad itu artinya bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, berarti kue kalimat perintah. Kulo ngucap sallu ala Nabi Muhammad, berarti kulo perintah jenengan kon sing maca solawat. Dan apabila guys, apabila sampean jawab sallu alaih, kue artine bersolawatlah kepadanya, sallu alaih, bersolawatlah kepadanya. Dan umpamane dikerangkai kata-katanya sallu ala Nabi Muhammad, jawabane sallu alaih, kue artine pada perintah-perintahan. Kenapa? Kulo ngucap bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, jawabane bersolawatlah kepadanya. Lan disolawate malam balik perintah. Oke, pren. Iji, sallu ala Nabi Muhammad, aja maning-maning jawabane sallu alaih. Kuwi padha bae kalimat perintah-perintahan. Sing bener iku piye? Aja nang maca selawat sallu ala Nabi Muhammad. Ya, aja sallu alaih. Siji, nomor loro. Ibu-ibu takon maring nyong, ibu-ibu, tapi kan isin nom sing takon, sing tuwa tok jawab ora. Ora. Wong tua takune mung iki siji tok ngeron sinom teng takune warna-warna. Mas Ulin, priwe carane gampang rezekine? Oke, kulo juga ada tantangan untuk saya pribadi. Lah sing sepuh takune apa? Mas Ulin, mati sing kepenak kepriwe. Takon maring bisa nom takon tentang mati. Ya kan ya Allah, nggih, kowe ana ibu-ibu sing nom sinom ya. Mahmud, Mamah Muda. Kowe takon. Mas Ulin, ya. Ki nyong arep takon, nggih. Napa, Bu? Aku mau nanya, terjawab, kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Iya mas nyong bertanya, iya kepripun bu, ini mas Ulin, kulo kan karo kiai ini ngaji, sholat, nang masjid, iya, musola, iya, langgar, iya. Kemudian kulo kan kayak bubaran sholat kan kulo salam-salaman mas Ulin, iya. Sing wadon ya karo bunyai, sing kakung ya karo pak. Kiai, karo solawatan karo Bali maksudnya solawatan salaman karo Bali lah solawatan pripun bu karo mbu barna jamaah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa wasalim wasalim. Oke, okay. Nomor loro poin yang kedua gini ki wasalim. Nomor dua, kalau depannya sholat burine wasalam, kalau depannya sholim burine wasalim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Karena depannya salli, tadi ini wa sallim. Dan next thing mau kalau mbak-mbak. Iya. Iya sih, kurung bojo mbak. Aduh, jangan. Bojo, ngesuk kiamat, orang suwe. Iya, kurung bojo. Tenang baik, tenang baik. Oke, okay. Kurung kejan, kurung bojo sampai aduh melasih teman lah, melasih teman. Ya moga-moga tak tahu sing garwa sing soleh Allahumma. Carane kepriwe, jadikan dulu pribadi yang soleha. Tilingelege anak-anak perempuan, golongan sing disengit karo Kanjeng Nabi diantara golongan wong wadon sing kepriwe as-salfa. As-salfa itu siapa? Seorang perempuan yang mudah bergaul dengan laki-laki tanpa punya rasa malu campur dengan yang bukan mahramnya. Hari ini alasannya kayak gie, Mas Ulin. Iya, mbak-mbak takon.
nyong jan lebih nyaman dolan karo wong lanang, batir lanang masulin. Nang apa sih, Mbak? Mergane kula niku rasane jan kaya dijaga nang bodyguard. Nun sewu ya, Bro. Nyong ya wong lanang, ngerti karepe wong lanang kuwi kepriwe. Orang mungkin lagi singan kucing weru ayam ya, weru kucing apa kucing weru gesek nang dhuwur tutup saja, tutup pe digoleti. Lah kiye geletakan nang ngarep kucing. Ora dia kere-kere tutuk ndase nyong. Gene wong nggih. Sikit aya, Dek, kowe tak jaga, tenang saja kanca-kanca lanang jaga kowe cerek mengko cekoki ciu dan remabok. Lapana mas ora satakon apa ana ora satakon apa ana mulane nganti Kanjeng Nabi dawuh mulyakna seorang wanita al mar'atu imadul bilad ida saluhat saluhal bilad fa ida fasadat fasadal bilad. Wong wadon kuwi larang regane udulin sing ngomong Jeng Nabi sing dawuh wong wadon adalah tiang negara ora tiang citepus tiang negara. Apik wong wadone, apik negarane. Rusak wong wadone, ya remuk negarane. Kok iso yo? Karena perempuan adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Lah anak-anak si siapa? Anak-anak semuanya ini lare-lare anaja adalah subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini jelas adalah pemimpin masa depan. Besok sing ganteni Bupati Cilacap ya ki bocah-bocah si tebus. Temenan potensi gede bocah besok sing dadi wakil bupati Cilacap ya kang bocah-bocah ditebus besok sing dadi kepala dinas Cilacap ya kang bocah ditebus besok jadi menteri ekonomi menteri agama menteri kesehatan ya tidak nutup kemungkinan asale bocah-bocah ditebus. Mulane nek ngrusak Indonesia hari ini ora usah diremuk presidennya percuma. Rosa dirusak bupati nenggo ngapa rusakkan mentale bocah-bocah. Nek hari ini bocah kon pada seneng ngoplo, bodoh pada seneng mabok, bodoh pada seneng pil, narkoba, akhirnya minger kiblate. Lah besok kepriwe bangsa kita dipimpin nang bupati, bupati sing senengit pil koplo. Di bupati dipimpin sing pada seneng dolanan narkoba kepriwe mulane betul. Bangsa Indonesia 20 tahun mengarep maju orane tergantung kualitas anak-anak kita hari ini. Hebate anaja apa ki dalam rangka ngapa ki pake yang nganti kober-kober tol gawe musala gawe tepeke nggo ngapa mencetak calon-calon pemimpin masa depan besok kang ditebus anak sing dadi bupati, bupati sing pada seneng ngaji Allahumma. Bupati sing seneng karo kiai, bupati sing pada bahkan dadi ngurus Nahdlatul Ulama, bupati sing pada seneng apal Quran, seneng karo kiai, seneng karo habaib, mergane didikane wonten ing wonten tepeki An-Najah Allahumma. Lah iya, kembali ke kopi. Ntar nuwun nggih, Pak. Ya Allah. Kopi hitam. Ya kopi Bali napa? Kopi Lampung, kopi Bali, semua kopi sudah saya cicipi. Satu yang belum kopi bikinan istri. Iya. Yeah. Iya kok, ya Allah. Oke, aja kesuwen, bres, wae bres. Iya. Cara-cara yang bocok kayak gawe mendrowan bok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulo seneng nek bocah-bocah pada seneng ngaji siji. Sholat ketemune wasalam, sholli ketemune wasalim. Jadi anak aduk dewek. Jadi nek ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasalim. Karena Rabbi sholli, sholli maka ketemune wasalim. Dan nek wau di depan kita bersama mbak-mbak ini nun sewu. Sallallahu ala Muhammad, sholla sholla, ye. Sallallahu alaihi wa salam wa salam. Kenapa depannya sholat? Gampangannya kayak gini, ngarepe sholat berarti maktufnya belakangnya adalah wasalam. Ngarepe sholi maka aduke wasalim. Sholat wasalam, sholi wasalim. Jadi anak aduke dewek dewek. Tapi nek anak sing sholawatan kok sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim, ku jenenge sholawat sungsang. Kewalik sih
udu aduknya dituk-tuk. Nah maka cara gampangannya pakai ya gie. Nek sholat maka burine wasalam. Sholat wasalam. Sholat wasalam. Nek sholi maka burine wasalim. Nek jeneng entakan karo gie ini dinai rumuse. Pripun pakai rumuse. Rumuse maka sholat adalah fi'il madi. Maka atufnya maktufnya juga fi'il madi. Sholli fi'il amar maka matufnya juga fi'il amar atuke juga belakangnya fi'il amar sholla ketemune wasalam sholli ketemune wasalim ngeten nggih nggih. Nomor 3 ketika kunut sing biasane kaya kiye wa sallallahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sing biasane wa barik wasalim biasane. Lha sing bener sing kepriwe? Ya mau rumus loro dinggo. Ngarepe salat atuke wasalam, ngarepe sholli atuke wasalim. Dadi nek wasallah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam. Mboten wa barik wasalim mergane ngarepe salat wa sholat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam. Nomor 4, bedane Muhammadar karo Muhammadar Masulin. Muhammadur kalau kalimatnya la ilaha illallah maka pakainya Muhammadur Rasulullah. Kapan menjadi Muhammadar? Kapan? Ya kapan-kapan. Kapan menjadi Muhammadar bu? Kalau depannya ada tambahan. Tambahan apa? Tambahan kalimat inna atau anna. Contohnya wong syahadat wa ashadu anna. Maka pakainya Muhammadar Rasulullah. Wong adhan ashadu anna Muhammadar. Orang Muhammadur ora Muhammadar Rasulullah. Jadi intine kabeh-kabeh tinggo, kabeh-kabeh bener. Cuma tempatnya ya kudu bener. Wong anak atuh kejod done masing-masing. Allahumma. Nah, dari semua itu kita belajar bersama bareng-bareng kulo ya belajar kita sama-sama belajar tabarukan karo tapeke annaja wonten ing iratan wonten ing citepus amin Allahumma. Muga berkah saestu mencetak zuriyah keturunan sing saleh saleh alim alim sukses dunia akhirat amin Allahumma. Saya ambil kitab dari kitab Durratul Fawaid karangan punya Hajjah Ummi Sa'adah Meranggen ben kita sedaya ketularan barokah Nabi, barokah para wali, barokah para kiai, para pewaris Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, shallu ngali maning. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasalam diomongi sholat wasalam sholli wasalim wasalaman nih. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa barik. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nyebut ing Allah ing sonan ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga ya Rabbi salli
pangeran siji miji ta ono kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib Rabbin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, asline swarga kuwe regane bandrole murah. Mung kadang-kadang rata-rata dasare akeh sing wegah. Swarga tansah mengelawangi kanggo sapa wae swarga tansah mengolawangi dicawis sangke kanggo sapa wae imane lan becik ngamale rekala urip ana donyane sareng swarga tansah tiket neraka regane ning sing seneng kok nyatane padha ngakoni dek-dewek iki napa nggih sing jenenge swarga gampang dilebone ora mawi modal ben nyatane pirang-pirang contoh dalane mung modal mripat mripat ora mawi nyewa mripat ora mawi tuku, mripat ora mawi ngijolna nang toko, mripat ora mawi gadek-gadekna nang pegadaian. Ya, mripat ora mawi tuku, ora mawi nyewa, ora mawi tumbas sing larang regane ora mung mempergunakan mripat dengan fungsi tujuan gong ibadah wis ditulis ganjaran karo Gusti Allah. Duwe kuping, kuping.
ora mawi nyewa, ora mawi nyilih, ora mawi tumbas, ora mawi gadek-gadek nak kuping. Nyatane kita punya kuping diparingi karo Allah nikmate, nikmat krungu, nikmat weruh, sedaya nikmate Gusti krungu wong maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alaika al-Qur'ana litasqa ila dhikratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardha was-samawati al-'ula ar-rahman ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Krungu bocah pada malam Jumat pada yasinan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li ya'budul ladzi fadharani wa ilayhi yadhar. A'attakhidhu min dunihi alihatan in yuridhi rahmanu bidhurrin la tughni 'anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Inni idza lafi dhalalin inni amantu bi rabbikum fas. Mumpun modal krungu tok ganjarane gedhe. Allahumma ke kuping nembe kuping ana wong selawatan pada maca Quran krungu bocah-bocah pada selawatan ora munggung krungu lato-lato tok iya rung tok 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 la iya krungu bocah pada selawatan ya Allah kayong jan adem temenan atiza sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma. Iya, wayam-wayam maghrib bapake kondur kang masjid. Ibune lagi gendong bayi. Ya bayi mugede mucidek. Gendong bayi. Lah ibune kan ngenteni bapak kondur kang jamanga ene masjid. Ene Pak kentenan Pak kondur Pak bayi wangsul bung ene Pak bayi ini digendong gentena nyongrep magriban sengene dilala bapak yang seneng solawatan bayi ini digendong sel khairul bariya nabarah ilaya ma anta illa kanazul adiyah khairul bariya ilayya manta illa kanzul adiyya manta illa kanzul adiyya gue ngersing wong tua pengantin lawas lah pengantinannya rakan jenengi pengantinannya nembe dua anak gendong. Duhai senangnya pengantin baru teroret teroret duduk ke berasanding bersenda bagai sang raja tersenyum simpul. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Musik. Allahumma. Duh. Mung terima krungu tok ganjarane gede. Orang modal mbok. Meripat ya nora tuku. Meripat ya nora nyili-nyilian. Tapi nyata ditiparingi kawelasane Gusti. Modal krungu tok gede ganjarane, modal mripat tok gede ganjarane, modal krungu gede ganjarane, modal deleng gede ganjarane, ora mawi ngapa-ngapan deleng tok gede ganjarane. Nomor siji sesuatu yang dilihat tok apa maning diraba apa maning diterawang
wong dideleng tok wis gedhe ganjarane, dideleng tok wis gedhe ganjarane nomor siji nyawang wujude Ka'bah. Nomor napa, Bu? Ka'bah, ibu nyawang Ka'bah kuwe wis nyawang tok gedhe ganjarane. Apa maning nganti nyucup yang namanya Hajar Aswad, pungkur ndeleng nyawang Ka'bah kang kaduan nyawang Ka'bah tok gede ganjarane. Ibu ini ngendika, oh nek iku berarti nyong uli ganjaran pirang-pirang ya Mas. Nang apa sih, Bu? Nyong bentinya nyawang Ka'bah nang ngendi sajadah. Nyawang Ka'bah sing secara langsung kita muga-muga didadosaken kalau kalian Gusti Allah kali Allah napa, Bu? Dados tamu-tamune Allah. Allahumma nomor siji nyawang wujude bangunan tertua di muka bumi sing diberkahi karo Allah sing wujude Ka'bah. Kita sholat di sana. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Wong nang kana ana sing dikatakan oleh Quran, inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkata mubaraka wa hudalil alamin. Bangunan pertama nang alam dunia sing diberkahi karo Allah wujude Ka'bah. Jadi ibu jangan menyangka sing bangun Ka'bah adalah Nabi Ibrahim. Beliau adalah merenovasi. Soale Ka'bah wis ana sedurunge anane Nabi Adam. Nabi Adam ya mangkat kaji goletin di bangunan sing pertama wujude Ka'bah Nabi Adam. Lah numpak apa? Numpak gokar ora, grip ora, ngapa melampah. Nabi Adam muter-muter goleti Ka'bah, nang ndi dununge Ka'bah digoleti, sedangkan gemin urungan pesawat terbang, urungan kapal terbang, urungan kapal laut, urungan apa-apa. Lah nganggone apa? Mlaku. Lah ora kesel banget nek caraku, lah ya ora kesel banget banget ing kesel, lah nek gede nih sekatus kulo ya kayaknya kesel banget. Soalnya apa? Wong kulo duri semeter pitung bulu rosenti. Nabi Adam waktu nang alam dunia, Bu, duwurit sewidak dirah, satu dirah setengah meter. Jadi kurang lebih duwurit Nabi Adam kurang lebih telung bulu meter. Duwurit Nabi Adam telung bulu meter aja takon kolore sepira. Tak takon kolor barang. Ya, tingginya 30 meter kurang lebih. Gimana mengge? Nabi Adam goleti Ka'bah melampa. Jenenge wong melaku, Bu. Jenenge bae melaku. Ana bumi sing dilangkai, ana bumi sing diidek. Jenenge bae melaku kan, melaku. Dhuwure 30 meter uli jelong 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 kaya ngapa buantere. Nabi Adam melampa. Lah ada kaki yang injek, ono kaki sing ngelangkahi. Lah tempat manapun yang dilewati Nabi Adam, ditekar Nabi Adam, ke bumi ini diberkahi karo Gusti Allah. Pertanyaan kulo Pak Lurah, apakah Citepus termasuk ditek Nabi Adam apa ora? Pak Lurah bela, ya ditek kok Mas nang Adam, kapan wingi karnavalan? Adam siapa? Adam Saputra. Ngeti takaro Nabiullah Adam alaihi salam. Lah niku dadi pertama mung terima nyawang tok gede ganjaran, Bu. Nomor siji nyawang wujude Ka'bah. Allahumma. Nomor loro mung modal mripat, mripat ora mawi tuku, ora mawi bayar murah regane tiket swarga. Nomor loro gede ganjarane mung terima nyawang memandang wajah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah bisa kan sudah wafat? Iya Mas. Ada cara bisa panggil jeng Rasul minimal wonten mimpi. Ibu pernah ngimpi ketemu kanjeng Nabi? Oh, paling pola ketemu kanjeng Pardi ya. Iya, mimpi ketemu kanjeng Nabi. Bapak Ibu, kalau jenengan mimpi ketemu Nabi, itu benar-benar wajah kanjeng Rasul, benar-benar jasadnya kanjeng Rasul. Kenapa? Setan, iblis, cerdasaka yang apa tidak diperkenankan oleh Allah menyerupai wajah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek mboten manjang memandang wajah Rasulullah masulin, memandang keturunan kanjeng Rasul. Buka bu, poro habaib kaya ngopo perilakune wajib kita hormati, tapi ndak wajib kita ikuti. Kula matur,
Poro habaib perilakune menyimpang paribasan kaya ngopo, semua poro habaib wajib kita hormati. Aja mencaci maki poro habaib, aja gawe lara atine poro habaib. Walaupun salah sekalipun kita tidak boleh mencaci maki keturunane Kanjeng Nabi. Modele kaya ngapa poro habaib, di situ mengalir darah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dari jalur Sayyidina Hasan itu poro syarif, poro syarif, poro sayyid. Kalau dari jalur Sayyidina Husain poro habaib. Termasuk Habib Lutfi bin Yahya, nggih. Habib Syekh, Habib Bidin, As-Sigaf dan sebagainya. Nggih. Sedaya keturunan Kanjeng Rasul yang sampai sekarang masih ada wajib kita hormati. Perilakune kaya ngapa wujude wajib kita hormati. Beliau semua adalah keturunan idola kita Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua para habaib wajib kita hormati, wajib kita muliakan, tapi tidak wajib kita ikuti. Karena kan jenenge menungso yo beda-beda perilaku nih, tapi wajib kita menghormati. Nomor loro, wajah Rasul nih mboten keturunan Kanjeng Rasul, nomor mboten pewarise Kanjeng Rasul. Sapa? Al ulama warasatul anbiya. Kiai ulama adalah pewaris Nabi. Dua perkara warisan dari Rasul. Satu ilmu, nomor dua akhlak unggah-ungguh adab Kanjeng Rasul. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Niki nomor wira loro. Nomor telu. Modal mripat ora mawi tuku. Modal mripat ora mawi mbayar. Mung nyawang tok gede ganjaran. Nomor telu nyawang tulisan Al-Qur'an. Urung bisa maca lah, sing penting seneng nyawang Qur'an disit. Mergane Qur'an aja maning diwaca, aja maning diapalaken, mung terima nyawang lembaran mushaf Qur'an tok wis gede ganjarane. Ada seseorang belum bisa baca Qur'an, akhirnya kulo rentah, "Bu, ora apa-apa urung bisa maca kok alon-alon maca." "Iya Mas Sulin, tapi kula pengin bisa Quran pripun Mas Ulin?" "Sing penting siji, cinta dulu. Apapun nek karena cinta kepenak, apapun karena sayang gap penak, cinta disawang. Urung bisa maca lah minimal seneng buka kekur Quran. Dipraktekna karo ibu-ibu mau. Salat rampung, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongan-dongan cekal Quran, buka tutup maning geledak. Ngesuke kekuwi maning. Sholat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dongan, cekal Quran, buka, tutup geledak namaning. Yang suka gue kemaning, nanti jejereng guyu lakak-lakak. Nang apa? Jebulanu kewalik. Minimal cinta dulu, mung terima nyawang tulisannya tok, gede ganjarane. Ngurungok nawang maca Quran, gede ganjarane. Apa maning datak sarap bisa nganti apal Quran, suargo menanti gulon jenengan Allahumma. Wong nyatane suargo rindu empat golongan, diantaranya adalah qari'ul Quran. Wong sing pada seneng maca Quran, dirindukan oleh suargo. Nek cara bahasa pewayangan, gini ku kasatrian maddu koro. Mad itu bacaan panjang, mad tobi'i, apalagi itu mad wajib mutasil, apalagi mad jaiz munfasil. Mad itu bacaan panjang, madu manis rasane, qara al-Qur'an. Wong sing seneng langgengaken ayat Allah, seneng pada maca Qur'an, zikiran deres Qur'an dilanggengaken, swarga panggonane Allahumma. Mung terima nyawang tok Quran gede ganjarane. Nomor telu, mung modal meripat nyawang tulisan Quran bewis gede ganjarane. Tambah maning lesan digunak nanggo maca tulisan, kuping digunak nanggo ngrungok nawong pada maca Quran gede ganjarane. Nomor papat, memandang wajah suami atau istri dengan tatapan penuh kasih sayang. Kondur kang pengajian, ibu marani bapak, "Pak, ngene pak nyompek ngaji karo Mas Sulin, apa hasilnya?" "Ngene pak nyompengin nyawang raimu pak, ngene pak nyompengin nyawang raimu." "Iya mbok, ireng kaya totok menyan kaya ngapa bojone sampeyan?" "Iya ireng kaya totok menyan."
Iya, ora ketang pisan pindho. Iya dadi iya pisan-pisan lah nyawang bojo aja kelingane bros, boy. Kelingane iya brambang bawang larang, boy. Kelingane kutange pedot, boy aja kaya aja mung kaya gedok. Pisan-pisan pandang lo suami istri dengan tatapan kasih sayang, memandang bojo dengan tatapan kasih sayang Gusti oleh ganjaran Allahumma. Ora modal mung modal gelem tok. Ya. Nomor papat gue memandang suami istri. Pak lurahnya nyawang bulura. Pak kiai ya nyawang bu. Lah nyong nek nyong nyawang sapa ya? Angel maning, angel. Iya. Nomor 5. Nomor papat nyong urung sanggup. Nomor 5. Memandang wajah orang tua dengan tatapan penuh kasih sayang. Wong tua anak telu, siji wong tua kandung. Nomor loro wong tua sing aweh ngilmu, kiai guru. Nomor loro ya aweh apa? Ngilmu. Nomor telu wong tua sing aweh kemul, mertua. Aweh apa? Nek siki kemulku cukup kiye. Ya, bisa we kenik matan wujude seorang istri cilik digedhekna bodoh di sekolah nang bareng gede gari tiarah gari kepenak. Kemulane wajib terima kasih karo mertua. Apa maning ana kalimat mantu seneng mertua. Tapi ya iya. Aike mas, kulo pingin tahu ditakoni lagi jagongan ngopi-ngopi kiai, kulo ditakoni. Mas Ulin, iya. Cara jenengan kepripun ya? Lagi medang biasa, lagi guyon-guyon karo bocah-bocah, takon bocah. Mas Ulin, pripun iki? Napa sih? Lah kaya lagi viral ana jerek kepe arep dibojoke mertuane nang mantune kepriwe cara sampean ya? Satu, ada mahram. Dua, ada muhrim. Yang terkadang kita salah kaprah ngarani jener ngarani mahram tapi kebiasane muhrim. Minggir utuh muhrim, minggir utuh muhrim. Muhrim itu guys, muhrim itu adalah orang yang melakukan ihram, ibadah haji dan umroh itu muhrim. Lanek mahram orang yang haram dinikah, orang-orang yang haram atau tidak boleh mutlak untuk dinikahi. Mahramnya Ulin sapa bae ana telung perkara, mahram karena keturunan, mahram karena sepersusuan, mahram karena perkawinan. Mahram karena keturunan anak wong papat, siji ibu saya, loro adik atau kakak perempuan saya, nomor telu ponakan wadon saya, nomor papat budhe. Lilik. Nah, lilik atau budhe perempuan saya itu kan berarti kan adine utawa kakange Rama utawa adik kakange ibu, berarti itu mahram saya. Saya nyenggol ibu saya punya wudu, ora batal wudu. Saya nyenggol adik perempuan saya nek duwe umpama, saya ndak batal wudu. Saya nyenggol ponakan saya walaupun cewek saya sudah berwudu, nyong ora batal wudu. Kenapa? Mereka semua adalah mahram saya, haram saya nikahi, ndak boleh saya nikahi. Niku faktor keturunan. Nomor 2 sepersusuan nunggal suson. Misale ana bocah wadon, bayi wadon, bayi ya, bayi wadon geletak nang sor jembatan umpama. Tiara nang ibune kula disusoni kali tang ibune kula. Lah kula nyusu tang ibu kula, lah bayine juga nyusu tang ibu kula. Itu kan nunggal suson kali kula bocah wadon diangkat kali ibune kula dadi anak angkat mupu bocah mau ayune kayang apa? Cantike kaya ngapa, pipine menis-menis kaya ngapa, baduke ambek kaya lapangan golep kaya ngapa. Ya, mbok anu bagus pinter kaya ngapa bocah mau ndak boleh saya nikahi. Kenapa? Mahram saya sebabnya faktor sepersu suan nunggal suson kali kula. Nomor pira maning? 3. Faktor perkawinan. Siapa gue? Mertua. Dadi sing jenenge mertua hukume mutlak tidak boleh dinikah, beda karo adi ipar mbekayu ipar. Itu hukumnya mahram sementara. Mulane deling-eling nggih mbak-mbak nggih misale mbak-mbak sampeyan duwe mbekayu, mbekayu daran nang wong lanang berarti lanange niki berarti kakang ipare sampeyan.
adik ipar wajib menjaga auratnya di depan kakak ipar. Sasiki malah pada nyepelek nak, andukan-dukan nang ngarepe kakang ipare metukang kamar mandi undul semene gege. Lah. Ya. Iya. Antek latu-latune keton. Ya paham? Iya. Wah, latu-latu. Aja takon latu-latu apa? Rasa takon. Mending rasa ngerti. Ya, kue seorang adik ipar wajib jaga auratnya di depan kakak ipar. Soale apa hukumnya sebatas mahram sementara. Lho kok sementara ketika pegatan karo bojo, maka laki-laki tersebut boleh ngarah adine mantan istri. Nek ngarah adine mantan istri diarani turun ranjang. Ngarah bekayune mantan istri diarani naik ranjang. Lah nek ngarah kembarane pindah ranjang. Ngarah kembarane. Lah iya kan? Hukume mahram sementara, nek mertua hukume mutlak. Mahram secara mutlak mahram itu orang yang haram di nikah. Termasuk ke perhatian mas-mas wong lanang besok sampai nek bojo ya bojo lesane sampean kuwi landep lesane wong lanang kuwi landep mampu menghalalkan barang haram. Oke kan hukumnya ini empat orang ini kan itu hukumnya ajnabiyah orang lain. Maka empat orang ini potensi saya nikahi. Ya aja papat-papat tela. Melasi lato-lato nih. Ya, iya ketika wong wadon, salah siapa pada dolanan lato-lato itu bahasisan. Lah, dan barang kaya niku, seorang laki-laki mampu, ini kan haram bagi saya, ndak boleh saya sentuh. Kenapa? Belum ada ijab kabul. Ketika ini saya sentuh hari ini maka saya haram disentuh. Tapi begitu saya misalkan milih salah satu di antara mereka, saya ngucap dia ana saksi loro, ana waline, ya, ana ijabana, kobul berniku modal lesan tok, kulo bisa dadekna halal orang yang saya nikahi. Lesane wong lanang landrep, mampu menghalalkan barang haram. Tapi diling-eling pun begitu aja kalalen wong lanang bisa mengharamkan barang halal dengan lesannya. Bojone dewek dikeloni dadi haram. Gara-gara apa? Kesalahan seorang laki-laki tersebut dengan lesannya. Di antaranya adalah melaksanakan yang namanya zihar. Zihar itu apa? Zihar itu menyerupakan madak-madak na'awake bojo dengan wanita yang dikatakan mahram. Misalnya bojo nekulo, niki. Misalnya. Kayaknya misalnya. Kalau lagi jagongan karo bojo. Umpama. Terumpama beko. Umpama kula matur, Dek, nggih Mas, dening tak sawang-sawang dening pinggulmu kaya pinggule ibuku ya, ndak boleh. Dek, dening awakmu salat suwe kaya awake ibuku ya, ndak boleh. Dek, dening tanganmu kaya tangane adikku wadon ya, ndak boleh. Seorang suami tidak boleh menyamakan bentuk tubuh istri disamakan dengan mahram orang yang tidak boleh dinikahi. Sebabe apa? Kue menjadikan syahwate sing lanang maring sing wadon berkurang. Kang mongko nek kepengin anake cerdas kudu gede syahwate. Aja nganti setrume kurang. Kudu sing gede syahwate maring bojo. Nek nganti setrume kurang ya liyab-liyub. Apa? Lihat, Leo belum ana pengantin nanyar kok gak rebojo nu seminggu sepisan arep aja. Syukur-syukur sedina ping papat. Bro, rongokna bro. Tenang baik, tenang kita sama. Jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak di pelaminan ya nang kuburan.
Santai, kabeh wong ana tulisane jodone masing, masing wis kari ikhtiar pada nyuwun karo Gusti Allah. Kepengin kayang apa bojomu besok hari ini sudah kamu tentukan. Karena bojo adalah cermin, kaca, pengilon. Kita punya, ya Allah, kula kepengin duwe istri sing saleha. Lah nyong kudu dhisik sing saleh dhisik. Ya Allah, kula kepengin duwe bojo sing seneng sedekah. Kula dulu yang mempersiapkan. Dadi wong aja gampang nuntut wong liya, tuntutan awake dhewe. Kita akan diberikan yang seporsi dengan kula njenengan. Siji, nomor loro, kepengin duwe anak sing modele kaya ngapa? Jere Kanjeng Nabi, biru abaakum tabirukum abnaukum. Kepengin duwe anak sing modele kaya ngapa? Besok hari ini sudah kita tentukan. Siki kepengin duwe anak sing saleh. Ngene apa nggih? Anak sing manut, hari ini sudah kita tentukan. Kalau hari ini kita manut karo wong tua, besok diwales karo Allah. Rasane ngrasakna diapiki karo bocah. Tapi nek hari ini kita wani karo wong tua, jaluk apa-apa kudu keturutan. Nek ora keturutan ngasah bedog. Pak, jaluk motor, langsung ngasane bedog. Wah. Wow. Ora dituruti? Nggih, siap-siap. Tugel gulune sampean. Besok sampean ngrasakna dikekene karo bocah ora ado ora suwe. Kalau hari ini kita ngelesa karo wong tua, manut karo wong tua, taat karo wong tua, besok ngrasakna Mas, rasane diapiki karo bocah. Tapi nek hari ini kita angel karo wong tua, nglarani wong tua, angel karo wong tua, wani karo wong tua, ora sadu-adu, besok sampean ngrasakna rasane napa diwaneni karo bocah, diasahna bedhok karo bocah. Bocah ora suwe mergani sapan nandur bakale ngunduh. Apa maning maring wong tua? Ridallah fi ridho waliden, suhtullah fi suhtil waliden. Ridane Allah gumantung ridane wong tua, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Nomor pira papat, pandang wajah suami dan istri. Nomor lima, pandanglah wajah orang tua tadi. Orang tua kandung kita, orang tua guru kita, orang tua mertua kita. Amin Allahumma. Muga-muga barokah ngaji teng An-Naja. Saestu ora mung ilmune tok sing hebat, tapi juga akhlak tata krama. Ada kalimat al-akhlak fauqal ilmi. Yang namanya akhlak, adab, tata krama jauh di atas ilmu. Ilmu wis penting banget, ana sing lebih penting wujude tata krama, unggah-ungguh, sopan santun, budi pekerti. Muga-muga bocah-bocah lare-lare citepus, lare-lare sing pinter bener, bener pinter kabeh, alim-alimah, soleh-solehah. Amin Allahumma. Nadane Bayati Sinarengan, kula panjenengan derek-derek sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugharam qalbi bihubbika mugharam ya Mustafa al-Mugharam ya Rasul Allah. Mugharam qalbi bihubbika mugharam ya Mustafa al-Mukarram ya Rasul Allah. Salatullahi wa salam ala man uhi al-Qur'an. Salam.
gede ganjaran ini timah nyawang tok siji nyawang Ka'bah, loro nyawang wajah baginda Kanjeng Nabi, nek boten duriyae Kanjeng Nabi, nek boten pewarise Kanjeng Nabi, sapa para alim para kiai pewaris ilmune Kanjeng Nabi. Nomor telu nyawang tulisan mushaf mushaf al Quran, lembaran al Quran. Nomor papat nyawang wajah suami dan istri dengan tatapan penuh kasih sayang, pisan-pisan nang jero kamar guyon karo bojo. Nduk, nikah hukume sunnah tapi barang nikah wajib kudu bahagia. Menikah hukume sunnah tapi menciptakan keluarga bahagia hukume wajib. Sekali nikah sekali itu juga kudu bahagia, aja nganti ora bahagia. Nek nganti ora bahagia imbase maring anak keturunan. Kok bisa mas? Ibu lihat nang YouTube. Ketika di jalan-jalan Pantura, pantai utara, ibu bapak ngertos. Nang pantai utara, bocah-bocah cilik, iya nek SMA, wis mikir uteke. Kena logika uteke. Bocah SD, anak-anak SD, rambutnya di abang-abang, ngendek-ngendek truk-truk gede, nang lampu merah. Mereka siapa? Mereka adalah anak-anak yang sebetulnya rindu dengan kasih sayang orang tua. Karena keluarganya hermuk, keluarganya hancur broken home, sehingga mereka tidak memiliki tempat untuk berteduh, tempat untuk ada kasih sayang, maka mereka mencari kebebasan di luar sana, mencari kebebasan, mencari kebahagiaan tidak dikontrol oleh orang tua. Mulane mereka siapa? Anak-anak yang soleh-solehah cuma mergane ora diopeni karo wong tua. Wong tuane padha mung ngrumati anak sing suami nguber-uber babonan liya, sing istri nguber-uber lanangan liya. Bocah melu sapa bingung keleleran, metu kang umang golet keadilan, metu kang umang golet kebebasan, golet kebahagiaan di luar sana. Ngendek-ngendeki truk-truk gede pada dolanan kentrung jam siji wengi. Kula wangsul saking Pemalang yai, niku menawi lewat Pantura, Pemalang Bakalongan, niku bocah-bocah nang lampu merah. Anak-anak nang Pantura kan banter-banternya kayak apa, daerah Pantura, jalur Pantura, banter truk tergede-gede. Lainnya, bocah-bocah pada ngadang-ngadang truk tergede, umpamanya anak apa-apa, sing salah supiris di salah-salahna. Padahal yang namanya tergede, muatan berat, ndak bisa ngeri mendadak, apalagi nek muatannya wesi-wesi gede. Ngeri mendadak yang buri kejolong, kayak sepur. Sepur niku ndak bisa ngeri mendadak. Sik ngerim, 100 meter lebih mandek, kenapa ya? Tergandengan. Iya, truk begandengan ya. Sepur pegang dengan masa kamu sendirian, kasihan. Aduh, sendal di pasangan malah jomblo. Aduh lah, tenang, tenang saja bro, tenang saja. Yang penting pada, ya, nyuwun, karo Gusti Allah, posisikan dirimu sendiri. Aja kakek nuntut maring pasangan, dek, kowe kudu soleha, kowe kudu sing tampil ini itu, kowe disit sing tampil, pengen di bojo model kaya ngapa, posisikan kita hari ini, pengen di anak model kaya ngapa, posisikan perilaku kita hari ini kepada orang tua kita, orang tuh kang perilaku kelonjenengan. Nah, niki nomor papat mau memandang wajah suami istri, sekali nikah, sekali itu juga kudu bahagia. Iya, mulanya penting nang jero kamar pada humor, ya humor ya, ciptakan keluarga yang penuh dengan humor. Artinya didik bocah ngerti kapan waktune guyon, kapan waktune serius. Nang jero kamar maring bojo, dek, apa mas? 1 + 1 berapa dek? Ya 2 mas, ya ndak. Apa masa ndak 2 ya ndak 2, berapa sih dek? 7. Kok bisa mas, 1 + 1 sama dengan bukan 2 tapi 7. Kok iso? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu. Iya. Penting loh mas, penting. Humor nang keluarga, guyon karo keluarga. Jeng Nabi seperti itu. Dolanan karo putu-putu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Jeng Nabi ketika sholat, punggung Kanjeng Nabi nggo jaran-jaranan karo putu-putune. Ada guyon, ada kedekatan kaki maring putu, putu maring kaki, apalagi wong tua maring anak, anak maring wong tua. Lan Kanjeng Nabi niku seneng humor karo keluarga, humor gurisan maksudnya apa? Ben ada kedekatan dalam lingkungan keluarga.
Bagaimana kita mendidik anak tapi menjadikan sekat jauh kepada anak, ketemu anak kereng, ketemu anak merengut, ketemu anak ini itu marah, marah bocoknya banget-banget yang wedi. Beda loh wedi karena marah-marah bekaro wedi karena wibawa. Beda. Wibawa sama karena marah-marah wedi ini beda. Wedi ini maring wong tua dengan kewibawaan dengan ilmunya beda dengan orang tua yang senengnya marah-marah. Kesenggol sedidik marah-marah. Mending tadi wong tua sing wibawa maring anak. Tadi deleng tok anak sehormat. Beda loh wedi. Hormat karena diwedeni atau hormat karena disegani ya dilawi barang disegani ya niku coba masyaallah. Jadi pisan-pisan pindo nang jero kamar karo bojo pisan-pisan lah raketang yang go nostalgia jaman penganten anyar dek iki mas nyong mikir ngaji karo Mas Ulin apa hasilnya nyong kepengin romantis karo sampean jaman penganten anyar gemien. Alah, zaman kemen pengantin anyar romantis-romantis, sak babar blas. Nang apa sih, anu dicekel hansip, mulai. Cintai aku karena Allah, sayangi aku. Jaldu, suaramu kayak ngobondu. Sampean. Terserah, sing di papat, ngana papat ya. Cintai aku karena ayo sayangi aku karena kasihi aku karena miliki aku karena bukan langit dan takwamu sayang mencintaimu aku tenang cintai aku karena sayangi karena kasih aku miliki aku Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, iku Bu siji nyawang Ka'bah, loro nyawang wajah Rasul Muhammad, nomor telu nyawang Qur, nomor papat nyawang suami istri dengan tatapan penuh kasih, nomor lima pandanglah orang tua dengan penuh tatapan kasih sayang. Bocah ora diperintah kon bales wong tua nyata ora sanggup. Paribasan bocah sugih kaya ngapa ampuhe kaya ngapa wong tua seda dikijing karo emas pun ora isa sanggup bales bubutine wong tua. Wong tua bendina dipunjung ingkung gajah paribasan ra mampu ra bakal bisa bales budine wong tua. Karena itu Allah ora perintah kon jazaul walidain bales apike wong tua tapi kon birrul walidain sebisa kita memuliakan orang tua. Ridallah fi ridho walidain, suhtullah fi suhtil walidain. Mas yang masih punya ibu pengen sugih saking gampangnya apa? Bukalah telapak tangan ibu, sukalah memberi kepada ibu kita.
Waftahiyatahuma fa inna minha mambau rizik. Sukalah membuka telapak tangan ibu. Di telapak tangan ibu kita ada yang namanya mambau rizik. Apa itu? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki, membuka pintu rezeki, memberi pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Rezeki ini Allah banget yang luas. Pikiran kulo jenengan sing terlalu sempit mikirakan rezeki ini Gusti Allah. Lan perkara dosa, bisa jadi dosa kita segede kapal, tapi yakinlah magfirahnya Allah besar melebihi luasnya lautan. Jangan sampai kulon jenengan pedot soko mengharap rahmate Gusti Allah. Lantaran ngalap ridane wong tua, ridane kiai guru-guru kulon jenengan, ridane para mertua, wong nyatane mertua hanyalah istilah. Mertua adalah wong tua kulon jenengan, mulane mertua diarani mahram. Tidak boleh dinikah oleh mantu sampai kapanpun, walaupun mantu duwe mertua ayu senajan randa. Kenal? Iya kok. Wong siki ora apa ya, ora apa ora gelem kalah karo bocah. Sepuh, tapi nyatane mau kalah. Takon anak wadon, "Nduk, dening tanganmu alus temen nganggo apa sih? Nganggo Scarlett." Ibune maring warung malah tuku Sunlight. Ya kowe ra ini bisa nih glowing nganggo apa? Skincare. Apa mau? Skincare. Jenenge wong tua kelalenan maring warung tuku Fresh Care. Nyantuk fresh care gorai main mantan putih tinggu malah dadi abang ngelopokan sih jadi yeh pramila di ilmu nih. Tadi di awal saya katakan golongan wong wadon sing nek bisa aja ya mas cari istri, nek bisa jangan dari golongan as-salfa. Apa itu as-salfa? As-salfa adalah wong wadon yang mudah bergaul dengan laki lagi. Rongonan do, wong wadon yang tidak punya rasa malu dolane karo pekoro wong lanang bae. Apa akeh rasa takon apa akeh. Hari ini lagi dadi ngetren. Nyong nek nang kene nyaman Mas Sulin, nyong nek karo badir wadon jan ora nyaman. Ora nyaman, apa-apa njaluk dibayarna, apa-apa njaluk dibayar. Beda nek nyong dolane karo bocah lanang Mas Sulin nang apa sih Mbak? Nyong dibayarna, dibayarna. Tidak ada makan malam yang gratis. No freelance. Tidak ada makan malam yang gratis. Wong lagi kucing mambu gesek nang ditutupi saji be digoleh ditilih-lih namudu cirine malah ki digelerak nang ngarepe diana kucing disandingi gesek ora dipangan berarti kucing goblok. Temenan. Mula neng nganti diperingatkan, kanjeng Nabi nganti dawuh, wong wadon tadi saya katakan adalah tiang negara. Rusak wong wadone remuk negarane nduk. Apik wong wadone ya bagus negarane. Sebabe apa kok nganti bisa ngomong kaya gue? Sebabe perempuan dimuliakna karo Kanjeng Nabi karena perempuan adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Sebelum maring an-najah, sebelum maring TPQ, sebelum maring madrasah, sebelum maring gedene TK, ya. Sekolah pertama adalah seorang ibu diparingi pelajaran alif bata, diparingi pelajaran al-fatihah, diparingi pelajaran tata krama, unggah unggu, budi pekerti. Di eling-eling tembung nek diciwit kerasa lara ya aja nyiwit mending dilomboni daripada ngelomboni. Dilomboni ora apa-apa, nyong yang ngerti misalnya kulo lagi dilomboni, kulo ya paham. Apalagi nek dilomboni perkara duit landep banget, nyong paham. Oke nyong lagi dilomboni, tapi kan karena kulo mudeng tak jorna, ya menlah ngormati. Mau lagi pengen ngelomboni ya tak hormati, men ora apa-apa. Tapi diling-eling wong nek seneng ngelomboni, orang anak bareng berkah ketika ngelomboni. Kulo mudeng nyong lagi dilomboni kok, lagi-lagi perkara nyong lagi dilomboni. Kulo paham pak, kulo mudeng, oke lagi dilomboni, ketenger. Tapi ya nyong ngormati ya. Ya men lagi ngelomboni ya men ora apa-apa, nyong ya etok-etok ora ngerti. Kulo ngormati mari sing ngelomboni, pura-pura ora ngerti. Silakan duitku tinggo, silakan duitku dilomboni, duitku pangan lantaran ngelomboni ora suwe tak jujuki mori.
Kulo niki imut, tapi nek kon tegel-tegel sisan. Darani, mulane kulo jenengan kudu paham kudu ngerti. Ana maning ya Bu ya. Seorang niki matur kali kulo, Mas Ulin, kulo kelangan barang. Bu teling-eling, sing jenenge Dina anak itu pasaran anak lima. Di antara 12 ini anak pitu anak lima, kue anak Dina sing paling landep nggo nyolong tang ora bisa kemenangan. Ki kula motor kaya niku kudu men semen nyolong nang Dina kue ora nggo pengeling-eling men Dina kue jenengan eling waspada. Dinane apa? Dinane setu manis. Dina setu manis kue nggo nyolong saking kepenake. Rosa nyolong setu manis. Kulo yang ngono dieling-eling rata-rata wong kelangan manuk, kelangan emas kuwi rata-rata biasane nang dina setu manis mergo ning dina nyong ngomong kae kuwi nggo pengeling-eling kudu marek kok nyolong. Nggo pengeling-eling. Oh nggih setu manis nggih. Ya kudu sing waspada sing eling sing ati, ati. Bukan kita husnudzon tapi apa salahnya kita eling lan waspada. Itu dina satu manis, nyata ini bener. Kelingan emas 10 gram, 10 gram berarti nek diduti pira Bu? Oke lah ya, 8 juta ya ana ya, 8 juta ya, oke banget duitnya. Ya Allah kena nggoda pake motor ya Mas, ya aduh hilang Mas Ulin. Ya sora papa, sora papa. Kula matur kaya niki, nek kon rezeki toli Bali. Nek urung rezekimu ya mangsa Bali, ya sedih ikhlas nabain kok anak gentine, kok ikhlas. Tapi tiling-eling, nek kon rezekimu mesti bakal le Bali. Tapi kulo kepengin ngerti sing nyolong sapa Mas Ulin, pengen ngerti sing nyolong sapa. Iya, tapi bareng kok ngerti kok aja ngomong sapa-sapa, mau dadi ini fitnah. Nggih Mas Ulin, teling-eling lo ya, nggih. Nyah nggih digarap. Malam bar magrib digarap, sot-sot garap. Wong ngerti dituduhna sapa sing nyolong. Iya, ning teling-eling bareng wis ngerti nang ngarep dituduhna kuwi sapa, sing jenenge nyolong kuwi keton, Bu. Sing jenenge barang lomba, barang lho sampai kapan nun keton. Aja khawatir ora keton, keton. Sapa sing nyolong ya keton. Tapi tadi ketika wis ngerti nang ngimpi, kue mengko ditidoke nang ngimpi, tapi ora kena ngomong-ngomong, ndak boleh. Kenapa? Karena belum ada bukti. Dadi ne fitnah, ndak boleh. Cukup ngerti, gue pengeling-eling. Oh iya, ki sing nyolong. Yes. Pripun Mas Ulin? Jenengan kok priwe? Ki nyung disalahi, kok disalahi. Ning kok ora salah, kulo ora salah, kulo disalahinya digarap. Set. Nek kon rezekimu mangsa ora bakal emas e Bali. Let seminggu Bali. Kenapa sing bersangkutan ngimpi dijujuki mori. Wani nganggo duwite langsung nganggo mori. Hati-hati duit perkara nyolong. Kon tegel-tegel sisan. Kenapa? Wong kana tegel masa nyong ora tegel. Kulo prinsipe kan ngitun mawon ngangge Mas nggih. Dadi sing jenenge ora nana barang, ora nana perkara salah sing langgeng, mesti salah bakale remuk, salah bakale ancur. Kulo purun belani wong asale bener. Nek ora bener nyong ora wani-wani belani soalnya Pak wong salah kok dibelani langsung mlebu pawon kabeh sing dibelani karo sing belani pada-pada mlebu pawon. Tapi nek bener bukan disalahi lho ya disalahi. Kula matur disalahi ora nyalahi. Nek nyalahi kula ora wani-wani bela-bela. Soalnya nek nyalahi cuma siji tambane ngakoni keluputane tur njaluk ngapura. Pol wis rampung. Tapi nek disalahi wong nek disalahi kena dibelani sampai kapanpun pangeran tetap belani. Allah sing belani lantaran usaha kula jenengan asale bener. Tapi nek salah dibelani nang sapa-sapa wonge. Wong salah kok dibelani lebok napa won loro-loro nih sisan. Niku maksudnya kula di sini mengatakan seperti ini, ora nana barang elek, ora nana barang salah sing langgeng. Nang ngendi wong disiti Allah nang kono wahyune bakal sirna. Gino bonggi, mulane kan kayak kaki Benyamin, ngerti Benyamin? Ramane Sidul, Bang Beni. Ya. Ayo kita jujur, nek jujur uripe makmur, nek ora jujur uripe bakalean hancur. Maksudnya kayak ini kubu, jadi orang nana barang langgeng tentang kebohongan orang nana. Bok wong lombok, wong nyolong keton kabeh. Keton kape yang ngono resiko ini ditanggung dewek. Mulane nganti anak pangantikan satu buah makanan yang masuk ke dalam perut kita panganane barokah dadi daging, dagingnya wajib mlebu swarga. Walaupun secuil daging wajib mlebu swarga. Secuil makanan masuk ke dalam tubuh kita dari barang haram atau cara ngolete haram atau memang benar-benar haram
dan walaupun ana sing halal tapi ngulatin tetap sing haram, melepun nang weteng ngapunten, wadah di daging-daging secuil, daging nang awakku don jenengan wajib melebutan neraka, asale kang barang haram. Kabe-kabe ana pertanggung jawabane, orang nang dunia nih yang ngarso dalam Gusti Allah. Pramilo, mendidik anak soleh-soleha, yang pertama doakan anak-anak kita. Setelah dititip nanang anak jabu, tongak-tongak na bar maghrib. Sampun dong na anak-anak bar maghrib bu. Sampun buatan, tereng. Sampun, rutin buatan. Ngirimi fatihah, rutin maring bocah. Diana bocah ndablek, diana bocah atos, diana bocah ngeyel. Tapi bentina nang ibune dikirimi fatihah, ya Allah. Anakku si Ulin, muga-muga sing soleh umpama. Anakku si Ulin sing muga-muga sing tambah pinter, tambah ngalim, tambah bener, tambah hebat, aja karepe pecicilan baik umpama. Al-Fatihah, Al-Fatihah. Pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang ping 11. Atine karo ngrentek nyuwun temenanan karo Gusti Allah. Saged rutin, Bu? Purun rutin? Sanggup? Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jenengan aja gampang songkap sangkum kuti nang esuk, kayang esuk kasih urip-uripa. Katakan insya Allah. Tidak boleh perjanjian kalau tidak melibatkan nama Allah dengan kalimat insya Allah. Jadi kita libatkan Allah di segala hal, sekalipun perjanjian tidak bisa kita memastikan dengan gagah kita, dengan sombong kita, yang esok siap sanggup oke, okay. Oh nanti dulu pangapunten. Maka tidak boleh ada perjanjian kecuali ada nama Allah di dalamnya, melibatkan Allah di dalamnya, ben dijamin karo Gusti Allah. Nomor dua, hindari ngomong kasar maring bocah. Ada seorang anak namanya Abdurrahman. Abdurrahman itu umur 7 tahun. Lagi nakal-nakale, lagi aktif-aktife. Ibune Abdurrahman, ayahnya Abdurrahman namanya Abdul Aziz. Abdul Aziz punya anak namanya Abdurrahman. Abdurrahman umurnya 7 tahun. Abdul Aziz ayahnya adalah seorang yang cinta dengan kiai, yang cinta dengan ulama. Maka ulama-ulama haromen dua tanah suci diundang kabeh supaya hadir di rumahnya. Supaya rumahnya diberkahi Allah lantaran tinggo ni poro ngalim poro kiai. Lha niku nggih. Lah niku barang kaya niku ibune kan seorang istri masak-masak. Cara kene ya masak gule, masak apa maning. Jangan tempe lombok ijo. Nah, dan sebab kecipir. Iya ya, kecipir, iya. Bintang talun. Bintang talun kecipir ana iya kangkung sebagai masak. Lah Abdurrahman ki metu omah, Bu. Ibune li masak sedina sewengi, kesel napa mboten? Ibune masak rong cembe anu panas ya Bu ya, keringetan ana apa iya. Dadi misale sayur asem kurang asin ya persna kelek. Jadi sayur asem merasa kelek. Lah gue ibune bercucuran keringat, kesel, penat. Ngadepi kompor panas dan sebagainya, sedina kok sedina se wengi gawe gantung gawe roti wengi waktu itu kan yang hadir banyak. Abdurrahman dari luar rumah ambil pasir seanane makanan, seanane makanan, seadanya makanan dilempar siram pasir kabeh oleh Abdurrahman. Kira-kira jenengan dadi ibune Abdurrahman kesuh apa ora? Marah napa mboten? Marah, bocah anak setan. Wong anak diarani anak setan. Berarti nek bocah gelem semaur berarti jenengan ibune. Wis, wong anake dianak arane anak setan. Nek bocah anak setan. Jalan insyaallah. Nggih. Iku Abdurrahman melempar pasir di makanan ibunya untuk tamu-tamu tersebut. Menjamu tamu, idamu daif, memuliakan tamu hukum sunnah bagi Rasul Muhammad. Kemudian iku Abdurrahman nyiram pasir nang makanan, ibune ngendika, apakah marah kayak Miki ngerani anak setan? Mboten. Marahnya dengan ilmu, marahnya dengan lah bocah kok pintar temen lah jan. Ngana minggat. Minggat. Urusan nang kene ngana, urusan nang kene sing adoh ngana, ana ngimami Masjidil Haram. Napa, Bu? Ngimami Masjidil
bocah pitung tahun disabda nang ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. 25 tahun berlalu, hari ini kita sholat di depan Ka'bah. Imam besar Masjidil Haram yang dulu umur pitung tahun disabda ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram namanya Abdurrahman. Hari ini gelarnya adalah Profesor Dr. Asyikh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais. Berarti muliane bocah mergane kata-kata wong tua. Mulane bocah nakala kaya ngapa sing apik-apik. Bocah orang gawa duit, jajan orang gawa duit, dilala nyolong, ibune marah-marah. Kowe sing nyolong ya mas, kowe sing nyolong ya, kowe sing nyolong ya, arep dadi maling ya. Marah-marah, bocah disupatani dadi maling. Besok gede bocah sifatnya kaya maling, aja ketun. Sebab beseka ibune sing ngendika, bocah kaya mental-mentale maling. Bocah orang gawa duit tapi seneng ngedeki jajan, dikandani wajib, dikandani nasihati. Kata-kata yang indah. Lah bocah kok pinter temen jan. Jajan orang gak waduh duit kajan. Kayak menteri ekonomi bocah kok jajan orang gak waduh duit. Jadi dongannya main bosuk jadi menteri ekonomi. Jadi ada kata-kata doa yang dipanjatkan ketika sedang marah kepada anak. Bocah kok nakal temen harus jadi bupati besok ya. Kayak gitu maksudnya. Harus jadi lurah besok ya. Jadi kem besok ya. Mung dunga elo kemarin jadi maling ya. Aja, jadi omong-omong ibu dirungok nakaro Gusti Allah. Seorang Abdurrahman zaman cilik di apa sih sabda nang ibune pun minggat imam Masjidil Haram. Hari ini terlaksana kelaksanaan imam besar takmir Masjidil Haram wa Masjid Nabawi adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais sing piyayine gandeng gagah gede dhuwur menawi nganggo kaca tingel ya Allah wibawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tekan waladhdallin. Ada lagi yang namanya Syekh Bandar Balela. Wah, piyayine putih, ganteng. Neng kocok tinggal ya Allah wibawa irung embangir persis gini kulo niki. Iya. Mung bedane ora gede dhuwur. Iya. Niku nggih saestu ganteng bagus apal Quran ya Allah. Kaya lare-lare anaja suarane bagus pinter kabeh. Qul man dzalladzi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyan wa la nashira. القلب مدايم بطه النبي وصلى وسلم على طه النبي يا ربي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي Yeah.
Rasulullah Muhammad. Semua kiai, poro alim, poro wali itu sangat mengedepankan unggah-ungguh tata krama. Bocah mung model pinter tok, ampuh tok. Ning ora ana tata krama ning ora beda kaya iblis. Bu, iblis itu dulu itu mulia, manggon nang swarga, dadi panglimane malaikat. Dadi nek menungsa mung sumber perkara muliane urung ana apa-apane karo muliane iblis, mung sombong tentang sugiala, sepira sugi menungsa kula jenengan urung ana apa-apane sugiye iblis, sepira muliane menungsa urung apa-apane. Lho buktine karo iblis, iblis tau nang swarga, kula jenengan ngimpi swarga bebabar blas, sedangkan iblis wis tau manggon nang swarga. Dilandrat nang Allah mudu nang alam dunia gara-gara salah. Salah apa? Membangkang kepada Allah, sombong maring Gusti Allah. Mula nenek menungsa mung modal pinter tok, modal apa? Ngilmune mantep, hebat, suge, mulia, digdaya. Ning ora ana tata kramane, nanti dulu. Mulane ibadah apik imbang karo akhlake. Kelawan Allah Kang Maha Utuh Rangkulan Rinalan Ditirakati Diriyallahi Zikir Lana Sol konco dulur lan tangga kang padha rukun aja dese ya iku sunnahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah. Al-akhlaq fauqal ilmi. Akhlak di atas ilmu. Ilmu wis penting, ana sing luwih penting wujude akhlak. Ilmu apa-apa nyatane nganggo ilmu, nyatane mar man aradat dunya fa'ali bil ilmi, mulia nang iratan ya karena ilmune, mulia nang ditebus ya karena ilmune, apa-apa segala hal nek di ilmu nek kepenak. Sound system tidak bisa kalau tanpa ilmu. Tribele sepira gedene, wulu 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 wulu. Awaning bas sepira gedene, wulu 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 wulu. Listrik setrum ye, bangsane mbak-mbak niki tidak bisa kalau tanpa ilmu. Suaranya apik-apik niki, sekawan niki hebat. Sarimpi niki jenenge. Pak Wadon, papat sih? Papat Wadon kabeh, eh? Apa lima? Oh nek lima. Oh. Nombok lah. Yang lima jenenge Ponco Gati, anak wadon lima lah wadon kabeh Ponco Gati. Nek anak lima lanang kabeh jenenge Pendawa lima. Lah nek anak enam lanang kabeh Rungsep. Ngrusep lah lanang kabeh. Ya, niku.
apa pengen ilmu? Peluk mas, terparingi ngerpirso sampean. Bok, si tepus anak sing arep dadi dalang silakan. Kulo niki mboten anak dalang. Jadi mbak niku kulo kos wayangan yang nurapi kapika ya wajar. Ngudu anak dalang kulo wayangnya apik. Kulo mau seneng karo wayang, hobi kali wayang. Itu saja pedoman saya. Tabarukan kali Jang Sunan kali Joko. Tiweling kali guru kulo nak. Rapa apa kita dalang, rapa apa masalah, rapa apa. Penting siji sholat. Sholatnya dijaga yona, jadi dalang kok sholatnya terpenggelai percuma urus atau di dalang bayi urus sampai lunjang Sunan kali jaga ngu ngapa taburkan ke Sunan kali jaga tapi ajaran yang uratila koni mulai jadi dalang silakan tapi sholatnya sing mantep lantaran ngaji nang an-najah Allahumma peluk barang mas, kulo seneng peluk barang ini seluknya Mbak Gino nge pak ya, takaturi seluknya Mbak Gino lagi ngulet kasete. Dolanan vokal biar ana ilmu nih yuk mas. Suara gede. Suara cilik. Semune Gajah Sino wayang anak ilmune suarane wayang kepriwe sound system ana ilmune suarane kepriwe dolanan iki mic suarane apik ana ilmune nang dunya cekelan ilmu bedakna Lailatul Qadar karo Lailatul Qadar ya ana ilmune kapan Lailatul kapan Lailatul inna anzalnahu fi lailat tilapatul til kenapa til nah nek ditakoni jawabane ana ilmune takon karo lare-larean aja kenapa bijane til ora tul ana sing bingung mas ulin ki sing bener tul apa til ya mas Lailatul apa Lailatul kok seneng tul apa til til iya Lailatul kenapa Lailatul ayat pertama ngarep ae ana huruf jar fi fi min ala ila nggih an dadi fi maka termasuk fi dalam huruf jar sapa ketemu jar dadi ni majrur kasrah maka Lailatul qad fi inna anzalnahu fi lailatil ayat keloro langka fi wa ma adraka ma lailatul qad lailatul qadri khairum min al sing kaya kowe bek cekelan karo ilmu Allahumma duh coba nomor siji perkara ilmu loro akhlak al akhlak pokok ilmi ada seorang santri matur karo kiai ini kiai ngopo nak kulo kepengen ketemu Nabi Khidir sopo Nabi Khidir Nabi yang masih hidup sampai hari ini diantaranya bu adalah Nabi Khidir alaihi salam rata-rata orang yang ketemu Nabi Khidir diantaranya Nabi Musa kue nang pinggir segara dinane dina setu jadi bapak ibu misalnya kepengen ketemu Nabi Khidir monggo setu ngesuk pada maring laut maring ndi maring laut dinane dina setu ya karo dong-dong ora apa-apa mangka ana rombongan healing-healing aja karepe ndeleng panci karo silit panci be karepe sekali-kali healing ibu-ibu grup WA macan ternak mama cantik nganter anak misale iya grup WA sing iki kan lagi model grup WA iza sing paling bahaya kuwi macan Sunda mama cantik sungguh menggoda lah iya pun mangkat maring laut
jalan-jalan, hiling-hiling, iya, tinane tina, setu, ciri-cirine Nabi Khidir pak, jempole oranana balunge empuk amoh. Jadi ini bapak ibu kepengen ketemu Nabi Khidir, nge sukalonalon maring laut dina setu, sapa sing ketemu nang laut disalami kabeh, aja kelalen jempole diremet. Nek empuk muga-muga Nabi Khidir, tapi nek atos di megludak oh berarti kaki Khidir. Ora sida dadi Nabi Khidir. Nabi Musa ketemu nak Nabi Khidir nang pinggir segara. Lah niku bocah kepengin ketemu, Nak. Apa, Nak? Kula kepengin ketemu Nabi Khidir, Kyai. Wis nganah, pe maring Pasuruan. Pasuruan, Kyai. Iya, niki tahun 93, Pak. Cerita niki tahun 93 terjadi tahun 9. Kulo dereng lahir-lahir. Dereng lahir-lahir kulo tahun 2000 lahir. Hari ini kulo 22 tahun, ngesuk April genep 23 tahun. Karena kulo lahir tahun 27 April tahun 2000. Berarti iku lan niku kok cerita tahun 93 lan niku matur. Kowe maring Pasuruan yo Nak, nggih Kyai. Pondoke jenenge kiye? Disebut Nak, pondoke kiye? Kyaine arane asmane iki. Ana kowe njaluk ridane guru muga-muga ketemu Nabi Khidir. Nggih, Kyai. Mangkat unduk-unduk. Assalamualaikum Kyai. Waalaikumsalam. Jenengan bareng asmo Kyai niki bener. Apa Nak? Apa betul Kyai pondok niki sering didatangi Nabi Khidir? Sering Nak. Sering Kyai, sering. Kapan Kyai? Nak, roto-roto Nabi Khidir nang kene dinane Jumuwah Wage. Dinane napa? Jumuwah Wage, roto-roto dina kuwe Nabi Khidir sok rawuh ngene. Oh nggih Kyai, apakah saya bisa bertemu beliau ya Kyai? Iso Nak. Nek kowe kepengin ketemu Nabi Khidir, kowe besok ngarepi Jumuwah Wage esuk kae bar subuh, kowe tingkring jagong nang penerimaan tamu, ben kowe langsung sing ketemu tamu-tamu yang hadir. Nggih Kyai. Perjanjiannya begini, kalau Nabi Khidir datang, Kyai ini supaya ngundang bocah tersebut. Kilo Nak, Nabi Khidir maksudnya kaya niku. Akhirnya semua wake yang dijanjikan, meteng kelis jagong nang kursi penerima tamu, anak tamu nang semua wake, sesopo sing rawuh, cucup salam, salaman, cucup tangane kabeh. Anak tamu jubahan putih, sorbanan ijo, cucup tangane. Anak tamu jubahan putih, sorban hijau gondrong, cucup tangannya. Orang kata Gus Samsudin. Ya mangkat. Orang kata apa? Iya. Gus Samsudin. Iya. Nah gue cucup tangannya, sorbanan hijau, jubahan. Oke, golongan gede-gede banget. Seanggur-anggur. Luar biasa. Nah, lato-lato kayaknya gitu ya. Iya benar, tipungi lato-lato gede-gede banget. Lah gue sampai siang tidak ada panggilan, jam 12:30 anak tamu, wong tua pengemis, wong tua kenapa bu pengemis. Assalamualaikum Nak. Waalaikumsalam Mbak. Badhe nopo Nak? Kula badhe sowan Kyai. Bocah matur, Mbah seniki kan pun 12:30 kurang gak jam ting 12:30. Kulo nek sengaja nek ngaji gak jam biasanya di waktu ini, nek orang gak jam ora di waktu ini, men tekan jam 1 ora masalah. Ya, lah jam 12:30. Ana tamu sepuh pengemis. Nak, saya kepengin ketemu Nabi ketemu Kyai. Badhe sowan Kyai. Mbah, nggih Nak. Seniki jam pinten? 12:30. Niki dinane dinten napa? Jumat. Mbah Kyai badhe kerepotan badhe ngimami sholat Jumat, badhe khotbah, badhe ngimami ngurusi bocah-bocah santri. Mangke Mbah nek sholat mun rampung mawon nggih napa badhe nderek Jumatan monggo ning menawi sowan mangke mawon nggih Mbah nek sholatnya sampun rampung. Aduh Nak, waktuku mepet jajal pengemis be waktune mepet. Oke proyek sih. Pengemis waktune mepet. Seniki mawon Nak, mangke mawon Mbah. Seniki mawon lan iki wektune kula mepet, mangke mawon Mbah. Seniki mawon Nak, mangke mawon Mbah. Ning kula wektune mepet iki akeh acara kula Mbah. Seniki mawon. Mangke mawon Mbah. Seniki mawon. Mangke mawon Mbah. Manten galak. Karena ngerti bocah manten galak ndak bisa diterima itu tamu pulang. Ya sudah kula tak wangsul monggo jeneng tuturan angel kandane nyangel kok wangsul pengemise wang wangsul sampai magrib pun tidak ada panggilan dari Kyai.
Perjanjian adalah kalau Nabi Khidir datang, Kiai kon ngundang santri tersebut. Kina Nabi Khidir sampai maghrib tidak ada panggilan. Penasaran takon karo Kiai, Mbah Yai, apakah Nabi Khidir sampun rawuh? Uwis. Sampun Kiai, uwis. Lho kok Mbah Yai mboten ngaturi kula, diaturi kepriwena, nalikane badhe rawuh Nabi Khidir malah diusir nang kowe. Lho. Kapan Kiai? Lah, kowe kerasa ngurak tamu apa ora? Wau niku pengemis lah kue Nabi Khidir. Bocah tidak bisa bercakap apa-apa. Timpet baik. Kerjanya gelak, aslinya gelak. Akhirnya timpet. Gimpun, kiai pun pun. Ini ngenjang apakah saya punya kesempatan kedua kiai. Ono, ya mugo-mugo ya nak. Besok cuma wakil ngesuk selapan yang akan datang. Sama, tiling-iling. Aja ngerendah na sapa-sapa. Aja memandang hina maring sapa-sapa ya nak. Gih kiai, sendiko dawu. Mangkat. Metengklis. Jagung nang penerima tamu. Ning waktu semono tamune ora pati akeh. Cuma tamune ana sing aneh, ana bapak-bapak sepuh gawa tali ditarik asu loro. Kanan kiri asune lo loro, ada dua asu tarik nang bapak-bapak sepuh tamune gawa asu. Langsung mangkat maring jero pondok diaruri karo bocah tadi. Mbah, sampean badhe pundi? Sowan kiai nak. Sowan kiai gawa asu. Iya nak, ki Google Map ku nak. Aku bisa nih kutulang ini ya gara-gara asu kia sing nuduna kia maring pondok kene nyongsonya kutu gawa asu kia kesayanganku nak, asu kia kesayanganku nak. Lu berarti Mbak Erin zaman cilik mboten ngaji nggih. Ngaji apa sih nak? Lah ilere asu kringete asu ulune asu ilere asu najise najis semoga lada. Ora bisa ilang najise nek ora direseki kelawan banyu ping pitu salah siji nih karo lebu. Kan ngeten niku mangke menawi asune munggang kok kotos-kotos mbak ilere mbah kenang lantai kenang karpet mangke santri kebingungan oleh ngresiki kesuwen angelan kangelan mbah pun ngeten mawon sowan monggo ning asune kene bae ora nak nyukut nggawa asu mriki mawon mbah asune mriki mawon ora nak ketunggu asu mriki mawon mbah mriki mawon ora nak nyukut nggawa asu mriki mawon akhire kiai niki mbah-mbah niki ngambek mutung. Akhirnya tarik asune, sudah nak kulit tak langsung. Monggo, jenengan sing angel-angel warna-warna, monggo nang sowan kek kok gawa asu koyo ora member temen ngene niku kan. Akhirnya sampai maghrib sama ditanyakan, "Mbah Yai, Nabi Khidir sampun rawuh uwis. Kok jenengan boten ngaturi kula saben arep sok rawuh Nabi Khidir malah diusir karo kowe. Kapan Yai mau sing gawa asu?" Lama-lama santri ne gelak diluapkan dengan pertanyaan, "Mbah Yai, opo nak?" Pun ngaten mawon, saya mau tanya karon jenengan mawon kiai, apa nak? Saya itu kepengen ketemu Nabi Khidir tapi ana bealangane. Pun ngaten mawon, daripada kulo gelak, kulo matur mawon, takon mawon karon jenengan kiai. Iya nak, apa nak? Masa Nabi Khidir dadi pengemis? Masa Nabi Khidir nggawa asu? Nyung ya santri kiai, kulo nggih santri, saya juga ngaji kiai. Di antara syarat dadi wali adalah mulazama ala toharah, jaga sesucine. Waline Allah batal wudu be ora kena apa maning datar sara kenang najis wujute najis wujute a asu niku nek kepripun kiai anu kepriwe kiai. Kiai niki terkenal tidak pernah marah. Begitu krungu pertanyaan niki kiai ne roto abang mripate roto abang pipine mboten marah tapi ngempet marah. Ngendika kiai, "Nak, kowe takon kenang apa Nabi Khidir dadi pengemis? Siji sing jenenge pengemis ora penting mulia di hadapan manusia, ora penting nganggo dasi, ora penting nganggo mobil sing mewah, ora penting sifat seorang wali, ora penting mulia di hadapan manusia, ora penting hebat di hadapan manusia nganggo ngapa, sing penting hebat mulia di hadapan Gusti Allah, sifate wali seperti itu." Nomor loro, kowe takon kenang apa wali kok nggawa asu, rungokno yo nak, kowe mulang karo kiai, jarane asu najis-najis gede mugolat atau paribasan diomong-omong nak, iya aku paham nak, ngerti nono, senajis-najise asu, senajis-najise ilere asu, masih bisa disucikan dengan air, dengan banyu ping pitu, salah siji ini karo lebu lemah, tapi nak, najise atimu kang sifat sombong, najise atimu harus lebih hebat dari orang lain, sehingga kamu merendahkan orang tua kamu, kamu merendahkan mertua kamu, kamu merendahkan orang lain,
kamu mudah merendahkan sapa-sapa najis sing kaya kue sing ora bisa diilangi dengan apapun. Karo lebu lemah pun ora bakal najis, ora bakal suci, gara-gara najis rasa lebih hebat, lebih mulia daripada orang lain, sehingga mata kita mudah memandang remeh, memandang hina, memandang rendah orang lain. Mula nena sawise ngaji nang An-Najah ilmune mantep, diserap kabeh ilmune Romo Kiai, serap kabeh. Dia malah seneng, nek santri ini pada lebih hebat malah seneng, sing mantep. Tapi jangan lupa, setelah pinter, jangan gunakan lidah hebatmu untuk mendebat orang tuamu. Jangan gunakan bagus ilmumu untuk merendahkan orang tuamu. Jangan gunakan bagus merangkai kata-katamu untuk merendahkan orang tuamu, mendebat orang tuamu. Muga-muga sawise ngaji teng An-Najah dados lare-lare cetepus, lare-lare ingkang saleh, ingkang saleh alim alima amin Allahumma. Donga bebarengan, donga saking Badal Har watu congol Magelang oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari. Allahumma katra kitri sukih bebek sukih meri. Allahumma ubet-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubet-ubet muga-muga diparingi selamat. Atuke donga sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Pun niku mawon jenengan kan senenge sing Quran-Quran, jenengan diparingi kete-kete wali kete yang mangsa gelemah. Diparingi apa? Kete-kete wali kete satu setan wali kubra yang masa gelemah. Wis ini kumau diamalakan. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka diparingi selamat. Selamat ing dunia nih, selamat ing akhirate. Kulon jenengan masyarakat Citepus paring ono kular genggeng barokah, sakinah mawaddah rahmah, duriyah shalihah alim alimah, rezeki sing kada lancar barokah, saged sowan Mekah Madinah, suarga binjang murafaqo fil jannah amin Allahumma bi barokatil fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malika yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pembawa acara pun tindro, pembawa acara ini pun untuk membagi waktu Mbah Yai ingkang mimpin doa. Katuran Romo Kiai ingkang panjenengan mimpi doa kula nderekaken kula nyuwun berkat sedong barokahipun sampun bibar sekedap donga sekedap anggenipun kula ngaos kita sedaya ngaos diparingi sempurna ganjaran kali Allah, lebur dosane rogol dosane diparingi berkah lujeng selamat kali Allah. Allahumma katuran mas pembawa acara waktu dan tempat kami persilakan kula wangsulaken kali panitia. Semoga katur apa tulung pangapunten dipangapunten nggih nggih. Apa telah pangapunten saya sedemikian nuwun masyarakat Citepus wonten ing iratan. Apa telah pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik. Dumateng panjenenganipun al mukarrom Kyai Gus Ulil Nuha kula aturaken matur nuwun nuwun. Selajengipun inggih menika doa penutup ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kyai Muhammad Ridwan wekdal saha panggenan kawula sumugakaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Wajabah syukru alaina madah.
Ibtiwa imaratatillahi ta'ala wa lisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa likulli niyatin salihah. Al-Fatiha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin radhiyallahu ta'ala wa li sahbati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan amin, hamdan syakirin. Hamda yuafi na ma huwa yukafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim. Wa adimi sulalik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmilah. Salatan wa salaman ta'udu barakatuhuma. Alayna wa ala awladina wa talamidina wa ajfa'ina. Wa alingusirina ya dal jalali wal ikram. Wa ala alihi wa ashabihi wa umati ila yawmi syuham. Rabbana Allahumma yasir alayna yusur ala di yasar tahu ala kasir min ibadatik. Allahumma yasir alayna yusur ala di yasar tahu ala kasir min ibadatik. Allahumma yasir alayna yusur ala di yasar tahu ala kasir min ibadatik. Wa aghni nabi fatidu kamang sifat. Ya fatahu ya ruzaku ya dal jalil ukram. Wa ala alihi wa sahibi wa umati ila yawmi syuham. Rabbana hablana min ajwajin wa duriyatina kurota ayun. Wa ja'alil mutaqina imama. Rabbana ajmilana nurana wa firlana innaka ala kulli syadir. Allahumma rabbana anzilna munzala mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ja'al akhirah kalamina inda intihai ajalina. Qawla la ilaha illallah. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Muhammad Ridwan. Kula aturaken matur nuwun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah adicara pengawasan akbar dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabeki anajah grumul iratan Desa Citepus wonten ing dalu punika sampun paripurna mugi-mugi napa ingkang dipun sampaikan dening Al Mukarram saged bekto manfaat lan barokah bagi kula sedaya lan mugi-mugi majelis menika kulupiran dados majelis ingkang minulya lan angsal.